ayune tumpuk undung. Kene wong ayu alis munanggal sepisan. Rikmamu cemeng keladuk wilis wong ayu. Mripatmu mblarak sempal. Yen sinawang cecer lengkung-lengkung. Piyuh-piyuh wong ayu, lampimu tipis, untumu mijitimun, bangkeamu wong ayu bayuh-bayuh, nawon das. Das herik. Buta dase wiyae bogel. Urung lu macak buta kok iki. Buta kok cilik. Enek buta cangkil. Gandos luwes sak solahe merati. Sekop. Sesak lebu sedeng, sesak lebu teles, sesak lebu penak. Keri-keri. Keri, Mas. Urung. Sokek urung kok keri. Gawe sengsem ing pandulu manutosi rota pondok. Sogok. Bar tak lem bokongmu gede meno nih. Pamer bokong terus saiki. Pelok. Spesial kagem juragane catering Mas Bani. Oke tak kantor Mbak Purnama Kinanti, Starsel, Mbak Aisy, Mati Cokek. Goleki ati kang muspro ana endi wong ayu aku rumangsa kelangan ati iki rumangsa rinuje monggo wong ayu Mulya taneng kanton nganggep juragane catering Mas Bani. Mas Bani. Monggo Mas Bani. Pakde Lamit. Kene lho Mas. Aijan yen ra kerja ora jajan.
kepaksa kelangan ati iki rumangsa rinuje asik Mas Warni tresnan iki duh wong ayu sono ang lebur dosaku ae ijuragane walang ya rawuh nah ya nah iki hafal kene lah ya Pak RT kuwi biyen digawe ya ramene ra umum ning lapangan Pak RT pripun digawe ya ora udan iki lagune napa Jaka Lolo jenengan gak apal diomongin arah MC terkenal apa iso ya Mas Bani ya nek mau MC ajaran ya genah hafal umpama tak genderlono mati aki tapi dong teman-teman Jaka Lolo Mas Landang Malik ning pelok barang ayungan ning wang witi spesial ngagem gerakan catering Mas Bani gerakan catering nyokek yo Sugeng rawuh Pakde Kareman Mas Joko keluarga besar muncul kan banget kene rona longso wong tininggal ibu lawan romo pulo-pulo wis becane saenggo ya ten lolo banget dirana langsa uci wanggung kula lakoni Mas Wardoyo Mimi lah alah mbok celuki ae nah piye ta lagi Mimi no ora sida cuti kono kok salahmu sendiri ya kok duwete karo Tuti lah ya cocok rasakno kowe ora sana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo inalesno kenyo bronto bisa
tan bisa nendra kumlondong ijeneng ambien nandang susah kang tan kok apa-apa Rona longso uji paku nyawang lakoni ro oh alam dek epa tan sangu koyo sapan dulu markane leloyo Boski, iki HE-ne pripun? HE-ne merono kaya. Awake dhewe sarana mrene Rasa ya. rasa milik bareng kang melok. Lah iya ta. Rasa malak sesusuk lak muluk. Lah iya ta. Kuwi HE dhewe. Heeh. Kowe tenangno pikirmu nek nganti kowe telat ya aku sing tanggung jawab to. Tenang nek perkara kaya ngono. Alah kowe apa? Lho sak ulane aku pegawe lho ni. Ya Mas. Arep pensiun barang kok ya. Pensiun sik suwe 10 tahun. Umurku lagi petang begitu. Sana ora nyandang mitra wae yo apike Suwuk Mas Landang. kapan koyo tinanimo enyok rata bisa periborno Sembah nuwun Mas Bani. Tua kompak selalu. Sing penting orang-orang bahagia. Siap. Cokean terus. Depa maju. Tuti aja lungguh. Pokoknya Mas Gudianto aja lungguh. Mas Ronggo mriki. Orang-orang bangkong yo deyo kong ayun-ayuni ayo yo niat padha rukun yo deyo konan menclok jambe piyo lagi ngendok endoke 17 ayo yo ana prawan wedak ukur lakune maju mundur penayo deyo
spesial kagem Mas Gudianto. Orang-orang Bangkok ya Dik ya. Kangge yunayune ayo yo. Niat padha rukun ya Dik ya. Konang mencrok jambi. Biyo lagi ngendok. Adoke 29 ayo yo. Ana prawan pedang kumpur. Tekan maju mundur Sugerawa Mas Paino Pondok Cabe Pak Kembar Mas Gugim beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulyo makarya sinarengan kadang-kadang ala kalin audisi pundang dan juga acara foto video syuting Semar Mulyo channel ugi sining guyung Ambon Gensetnya Indonesia The Morris dan juga Semar Mulyo Wedding Organizer. Dua lolo yuk monggo Mbak Yuli jumeneng pasut dipeni 100.
bablas ke ngudang anak cok. Monggo Pakde Lamin kepareng jumeneng. La la la. Aja mung pijarna su yen dituturi sibu supaya slamet rahayu. Monggo Pakde Lamin. Yayo Mbak Nunung kodange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris. Mbak Rizka maju. Mas Faisal ikutan sama Pak Es ini Mas. Tak undang bocah bagus, aja mapit suyen dituturi sibu supaya selamat rahayu. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe salambar godhonge karo kudu sabar sawetara. Ngetan bandling ulon apa sedane kelakon Awan-awan menyang karetan yo deyo nyilih ada ning omah mburi. Rabi prawan koretan rabi penyanyi arani ati.